Ye. Duit sagunging para rawuh kakung Sumawan putri ingkang kinurmatan. Saderengipun adicara panglipur wonten ing dalu menika kalajengaken nyuwun pangapunten badhe kula punggel sawetawis awit sampun dumugi tata cara nggih menika atur pamedhar sabda utawi atur sambutan saking panjenenganipun Bapak Lurah. Inggih awit saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Akil Wusan Sasono Wicara Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, ingkang kula hormati jajaran perangkat Desa Mulyasari, Bapak Kasun Bandengan ugi sedaya perangkat ingkang rawuh ing dalu menika. Ingkang kula hormati para seniman seniwati saking jaranan Putra Budaya Desa Mulyasari ugi irama kru saking Mulyasari. Ingkang hormati sedaya Bapak Ibu warga khususipun warga Dusun Bandengan, alhamdulillah dalu menika saged ngempal wonten lapangan Dusun Bandengan dalam rangka kegiatan merengeti wulan Suro. Ngoten nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi kegiatan ing dalu menika saged berjalan dengan lancar, membawa napa nggih saged dados hiburan bagi kita semua. Saderenge kula matur nuwun sanget dumateng sedaya warga Bandengan ingkang sampun ngawontenaken kegiatan ing dalu menika. Sedaya kemawon ingkang bantu donatur sehingga kegiatan ing dalu menika saged terlaksana, di mana tujuannya adalah untuk memperingati bulan Suro. Dados kegiatan menika tidak hanya di Dusun Bandengan. Beberapa hari yang lalu wonten Dusun Bringin, lajeng mangke insyaallah malam minggu niku nggih wonten kegiatan arah-arahan tumpeng ugi dadak merak wonten lapangan Desa Mulyasari sampai dengan halaman kecamatan. Kegiatan yang dalu menika kasengkuyung dumateng sedaya warga lingkungan Bandengan. Sepindah malih kula matur suwun sanget niki mbuktekne lekne warga Bandengan menika guyub ugi rukun. Ngoten nggih. Nggih mugi-mugi kegiatan kados mekaten menika saged dados kegiatan rutin setiap tahun, wonten jaranan barongan, mugi-mugi mangke nggih wonten kesenian litu ingkang saged dipun tampilaken. Utamanipun tujuan ing dalu menika selain untuk mempererat kerukunan warga, nggih menika menampilkan kesenian asli Mulyasari saged dados hiburan panjenengan sedaya. Ugi nggih kathah penontone, bakule nggih kathah, mugi-mugi sedaya laris sedanten. Kula kinten mekaten sekedhik saking kawula, mugi-mugi
dengan acara suran menika warga dusun Bandengan ingkang baku diparingi sehat, rejenipun lancar, nggih. Ugi sedaya ingkang dados angen-angen panjenengan sedaya saged kaleksanan. Kula kinten mengaten saking kawula, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken agung ing manwen ingkang tanpa pawi dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Walyasari. Sagungipun rawuh ingkang setahuluring budi tata cara salajengipun menika atur panglipur dumateng panjenengan sedaya arupi pagelaran seni jaranan ingkang mijil saking leladan Desa Walyasari, Kecamatan Pagerwajo, Kabupaten Tulungagung. Sepisan malih ngaturaken sugeng pinarak, sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran. Lan ugi sepisan malih ngaturaken nyuwun donga pangestu mugi-mugi candraning denipun kadang putra paring panglipur mugi kalis ring ing sambikala ing wasana saking putra budaya ngaturaken sugeng mirsani. Semoga modal saking sasana busana lumampak wonten ing papan pagelaran agung. Resang bapa ingkang hangasta pecut minangka piandel. Kemblegar swaraning kadya buntuting Kyai Nagasastra Strangkala Jemangkah ngrekepi Bathara. Aton kemurayan Cinandra kadya bledhek ing mangsa ketiga agawe Girising Dalma. Resang bapa ingkang tumuju wonten ing keblat 45 6 kulkul 7 groning danyang kang rumaksa wonten ing papan pagelaran agung. Tumuju wonten kuku sing dupa kang kemelun kang gandanyu mangambar-ngambar. Amamita ing gring Gusti ingkang agawe papa sing kodrat. Mugi kalis ring putra-putra kang samya karya hayu rahayu kang samya pinanggih. Lorop sirup sidom permanem datanana sabawani walang alisik godhonge kayu datana upah samirana tan lumampah ingkang kapiyarsa amung swaraning gongso ingkang munyung ngarangin keplok imbal angedasih nalika semono ana sipating Gusti ingkang asipat jalulan pawestri ingkang sumedya hanetepi darmaning agesang angancik alawing madya sarta hang leluri ila-ila ujaring para kinuh ingkang hanggung pinundi-pundi
Pepasan Jinepana ing panuta cinandhi ing hawiyat sarta hamulat endah edining budya tulus. Budya tegese budidaya tulus pangesti ingkang tumuju mring kautamen pinarengki. Waraka Irama original. Sura-sura Sudira Jaya kang larebra Suprapto dening pangastuti. Tegawa dalem maksude setya budaya tegese dara angkara gumalar tapa lan sing sabar anarima. Sapa kang nandur becik bakal ngunduh waing pakerti ingkang becik ketitik kang ala bakal ketara. Sapa kang tumindak temen ing kono mestining bakal tinemu, sapa kang tumindak ala ning kono wahyuning bakal sirna. Lakon sirna maragalau kana siku gandani Gusti kang gawe pepes ing kodrat. Kena dayaning pecut minangka piandel warisan bapa kepepet kadya puntuti Kyai Nagasasra Srangkala Jumangkah Waraka Irama original. Jaya Jaya Wijayati Jaya kang larebra Suprapto dening pangastuti. Pepasan rawe-rawe rantas malang dipotong. Yen to ana balas saka wetan Bali mengetan, yen to ana balas saka kulon Bali mengulon, yen to ana balas saka kidul Bali mengidul, yen to ana balas saka lor Bali mengalor. Yen asal saka lemah tak jaluk Bali dadi lemah, yen asal saka angin tak jaluk Bali dadi angin, yen asal saka banyu Bali dadi banyu.